winor lan yata yatan kadi kusuma mangrambar waraku kusing dupaku melon kalun awur mego lir membo bathara tansah marep pamoring sukma sinuk maya winah ya ing sepi sinimpan talanging kalbu pambukaning warana tarlen saking liep layaping aluyo pindha pecating supena sumusuping rasa jati wauta kaya mangkono nenggih patih Harya Sengkuni Hangrantu nenggih Begawan Durna ingkang swan wonten ing negari Ngamarta kaya mangkono lampahnya para Kurawa ingkang Hangrantu marang Begawan Durna lampahnya soraknya pindhara ping Jalanidi kuku sing dupa kumelun ning kentiasa ngapeke awangku saged jayahan ayo man apa Durna ayo lho ayo omong oh
Sikra bala kang tumingal Brang campu samya medali Leran hadet wilateng godo Dahyu anggung manguncang nidi Benjang sangat simijil Ladinyo medali uwus Tresna Surawilaga kaya buta singa wregil Pasti jangga dendanyo mangambak boyo ing Kakang Dirna Usawetara wanci para Kurawa anggone ngrantu rawuh Kakang Penemban nggone sowan ana negara Ngamarta kepriye pawartane Kakang Penemban Inggih Bawa Penemban kula ingkang putra wonten ing Banjarjunut kula pun Dursasana ugi nyadhung dawuh lho monggo kula aturi paring dawuh dhateng ingkang putra para Kurawa monggo Bawa Penemban oleh blekuduk manyar-manyar iki ngene Dik Cuni iki kados pundi Penemban dene putraku si Janaka saguh nglamarake Lesmana Mandra Kumara marang Pertapan Cakrawala Dik Cuni oh ngaten niki Janaka siyos badhe nglamaraken putri saka Pertapan Cakrawala atmajanipun Begawan Dewa Kartika supaya gelem ngombyongi marang Lesmana ngono. Iya Dek Cuni. Mulai dina iki ayo para Kurawa tata-tata samapta gati sawega ing diri tumuju ana Pertapan Cakrawala Dek Cuni. Oh, ados mekaten Kakang Penemban. Iya. Yen kaya mangono, para Kurawa, inggih wonten dawuh. Nggih, dawuh Paman Aryasengkuni. Ora ki budhalna para wadya bala Kurawa. Budhal ana ing Pertapan Cakrawala. Inggih, ngestakaken dawuh. Ayo Swatama. Asli palwaka singking guna dahana lena
kuku sing dupa kumelun ngening kantiasa ngapeke kawengku sagung jajahan menika anak Ger Wisanggeni ingkang sampun hamadosi dhateng ingkang Rama Raden Janaka pripun pawartosi Raden? Iya wa Anoman pun bapa wis kadung janji kelawan putra Ngastina yaiku Lesmana Mandrakumara. Kepriye? Brat dina iki aku bakal budal dhewe kelawan Kakang Antasena tumuju ana pertapan Cakrawala. Wah, oh kados mekaten ning ingkang badhe kula tangletaken dhateng Raden Wisanggeni nalika semana badhe madosi ingkang Rama Raden Janaka pripun pawartosi napa Raden Janaka kersa badhe nglamaraken paduka Raden Wisanggeni wonten ing pertapan Cakrawala utawi Telamaya. Pun bapa Harjuna ra kersa wae. Sebabe pun bapa wis kadung nampa janji kelawan negara Ngastina supaya nglamarake putrane Prabu Duryudana kang asma Lesmana Mandrakumara wae. Oh, kaya mengono. Paman Janaka ora gelem nglamarake Yayi Wisanggeni ngono. Iya. Ya wis ora dadi sabab yen kaya mangkono piye kandhamu karo para kadang Pandhawa, putra-putra Pandhawa. Tak jaluk Siwa Anoman kelawan kakangku kabeh wae supaya ngombyongi aku. Lire supaya ngetutake aku bakal tumuju ana pertapan Cakrawala wae. Oh, kaya mangkono. Iya. Nggih, Raden Wisanggeni pun bakal derek laku jengandika Raden Wisanggeni monggo kula derekaken tumuju wonten ing pertapan Cakra kemawon. Ayo wae, Anoman. Nggih, Raden. Soroting pandang sumulung amadangi jroning pasarean.
Ayo, ayo, Kurawa, ayo. Ayo. Suksmanyo ilang raganyo kumah lundung ladalah wadah tidak dudu karepe dhewe anggonku para Kurawa iki mau bakal tumuju ana ing pertapan Cakrawala ngomyongi Raden Janaka tinemune kepranggul pawungan ora sisip kaya Antasena bocah bongo iki dasar Keparanyata oh lajal ora pangling swata anak belo iki oh lajalah ngino marang aku kowe pancene ya ngono kok yo pancen bener apa kang dadi ucapmu wektu dina iki kowe arep tumuju ana menyang endi aku bakal ngetotake adikku si Wisanggeni supaya bakal nglamar Dewi Kencana resmi ana ing pertapan Cakrawala ya Telamaya oh kaya mangono cetha kowe iki dadi pepalange para Kurawa Wisanggeni nunggal Sudya kepengin nglamar putri ana ing pertapan Cakrawala. Ayo tak jaluk Kandhanana Wisanggeni kon wurungke wae. Ora bisa. Oh ladalah cetha dadi pepalang yen nyata kowe ra gelem kelakon dadi tandingane Swatama. Ayo metu njaba tak ladeni kang dadi sedyawe sapa. Gedeng ilang nyawamu kowe. As ha ha oh oh ladalah Surtayu dasar Paranyata. Ayo anu maju ayo maju as ho ha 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 ho ho
Yo, Antasena ungalno dadam. Hotsa! Jebol dadam. Ah. Hotsa! Us. Hotsa! Hei! Hotsa! Ora indro dadi apa parek. Salah. Ojo endoh kowe Anoman. Ayo maju, rasakake wis. Ayo. Waduh. Waduh. Ayo. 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 Oh. Ayo. Ayo. Ayo, lekno mripatmu. Ayo pecah gasmu ora Anoman. Ora iso rayu. Antuk tanganmu ya Anoman. Ayo. Ayo, tanyo. Jebloke lemak.
dhuwur ae. Ha. Godhok pecah. Ho. Ah. Ho. Ah. Ho. Ho. Oh. Ayo, iki Jayadrata. Wah, perewan, man. Ya. Ayo, tangi Jayadrata. Ho! Ah! Ho! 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 Ah! Ho! Ah! Antarja Aswatama. Ungala dadang Baratnya. Aduh, ojo tidak sikil parat. Wot. Us. Us. Hey. Us. Oh. Ayo Jayadrata. Ayo maju nele. Ayo Jayadrata maju meneh. Ayo Anoman kowe guyang-guyu merak-merik karepmu dhewe. Oh, sajake ngece kowe. Kecekel tak ada langsung tak rica-rica kowe Anoman. Ayo. Nanti mungsuh iki Dursasana.
cancang jenggot keroncal-keroncal. Yo. Ayo Kurawa. Ajalah. Gatut Kaca. Yo, Gatut Kaca. Ayo mundur le, ora sah bacut. Ayo mundur piye? Ladenono iki Gatut Kaca. Oh, ladalah bocah wisure nek. Ayo ngene wae. Jebol dadamu kowe. Ayo maju. Ayo kene papan sing jembar. As. Hop. Ah. Piye? Ora apa-apa. Ora dalah atos tenan kowe. Jebol dadamu. Ah. Sepisan neh. Oh. Ah. Ah. Ayo. Sikilku aja kok idek iki. Karo aja dol kowe. Ayo. Ah! Ah! Oh! Ah! Ah! Hot! Ah! Hot! Ah! Wes! Waduh, mati aku. Wah. Wah. Hot! Hot! Wah. Hot! Hot! Wah. Oh, asem. Oh, talah yo. Oh. Oh, ayo. Ayo lah, dalah. Oh. Ah. Asem irep ngombe aku. Siap. Aduh, man, aduh. Aduh, ayo mundur, man. Aduh, ketiwasan bawa menemban. Ketiwasan ini piye Kurawa bubar mawon. Bawa menemban. Kakang menemban. Piye Dik Cuni? Kurawa bubar mawet padha mbusabase iki kok piye iki? Alah Kurawa wis kaya mangkon nang grep perang sing dimenke iki akale akale ra dienggo. Ha ya kaya ngono kuwi. Iki lan piye? Ibarat rebut balung tanpa isi. Iki apike ngene Dik Cuni. Golek dalan sebalan wae supaya bisa tumeka pertapan Cakrawala Dik Cuni. Ayo Pak niku ayo. Ayo, Kurawa nentuk penjalin ayo, Ger. Ayo.
Ayo nekuk penjaring, nekuk penjaring. Ayo, yo, yo. Yana klar panda muncar Tinonil kepunang surat sorot etan padang kadingal rantak-rantak mega petak sineblak maruta temah sumilak dadya ngeglo pucaking haldaka katon biru moyo-moyo kaliput salju angendanu adeking prabata angger gancang ngrangsang tawang pereng miring sinung jurang kekalang lemah sinelo-selo gilang lengkehing harga pinapar minangka harga menghayating akasa winangun taludangan tinunda-tunda lir taksaka kang lagya cumbana naratasining toya saking sungapaning guwa miwah sumber gantung netela cerung manjing jroning kedung kayon gong rembuyung ron-ronan tumiyung pangimangklung ing gisike kedung labet sinuba wawa kelawan lutung pucaking haldaka ana wisma winangun prasaja pepayung roning rajamala tinata runtut weh warata dudur miring deling gading tinancing pasak pring salining adeking saka kayu kastuba penuwun wali kukun blandar mburi cendana sari blandar tengah hangeglah pinasang blecong isi lisah jarak miwah golo-golo nadyan winangun prasaja pertakan Cakrawala utawi pertapan Tilomaya yekti ing mriku sramane janma tinarima madeg brahmana nenggih peparab begawan Dewa Kartika nalika semanten nuju ing hari Palguna Windusansaya sang wiku lenggah ing sasana kang adhep Atmaja putri kinasih kang wewangi Dewi Kencana Resmi sawetawis lenggahing sang wiku wonten pratane para priyayi agung nenggih wisanggeni
panengah Pandhawa Arjuna lan Nalendra Trajutresna Prabu Bama Narakasura kang arsa nglamar dhateng Dewi Kencana Resmi kaya mangkono babaring cariyos kang dereng kawiyos ing lisan. Anjra ingkang puspitarum kasiliring samirana mring Wong wilahing mangawi genam astus karing bawana langgeng menika wonten satriya bagus kang prapta wonten negara wonten pertapan Cakrawala paduka menika sinten Raden? Inggih Bawa Penemban aku sanggeni kang prapta ana ing pertapan Telomoyo ya pertapan Cakrawala kene Penemban Dewa Kartika. Oh, jeneng sira kang peparak kuwi sanggeni. Iya, Bawa Penemban. Banjur kang ana mburi kae sapa? Inggih kepareng matur Bawa Penemban. Kula menika satriya saking Madukara pun Raden Arjuna kang dadi kekasihku. Bawa Penemban. Sing caket Kori kae sapa? Kepareng matur. Kula menika Bama Narakasura Nalendra saking negari Trajutresna. Nggih, kula niki Bama. Oh, paduka kang paring asma Bama Narakasura. Nggih. Lajeng wonten wigati menapa dene para raden menika prapta wonten pertapan Cakrawala menika Raden? Sumurupa Bawa Penemban. Nggih. Wis sanggeni iki anggone teka ana ing pertapan Cakrawala iki jalaran wektu dina iki aku kepengin ngayunake marang putrimu kang wewangi Dewi Kencana Resmi. Oh, ngaten. Iya, Bawa Penemban. Semanten ugi kula pun Raden Janaka. Kula ugi badhe nglamar putri Paduka nggih Dewi Kencana Resmi. Kangge putra wonten negari Ngastina nenggih Raden Lesmana Mandra Kumara. Nggih, Bawa Penemban. Kula Bama Narakasura wingking saking negari Trajutresna ugi badhe nglamar dhateng putri Paduka. Putri Paduka gendhuk Dewi Kencana Resmi badhe kula mulyakaken, kula senengake atine, kula jak urip wonten ing negara Trajutresna. Ngaten Bawa Penemban. Oh, berarti panjenengan sami menika badhe ngayunaken putri kula ingkang peparat Dewi Kencana Resmi. Iya, Penemban. Inggih, Penemban. Nggih. Nduk, Dewi Kencana Resmi kula wonten dawuh Bapak. Kono para satriya yang bakal nglamar kowe apa kowe saguh? Muni nggih Bapak, kula purun kemawon. Nanging kula nyuwun bebana Bapak. Kowe nyuwun bebana apa, Nduk Cahayu? Kula nyuwun bebananipun nggih menika cupu manik gambar jagat Penemban. Wah, dalah bakal sembadani wong ayu.
kula ingkang badhe nyembadani bawa wenemban. Wong ayu Dewi Kencana resmi. Ora wurunga iki mengko pun Kakang Boma Narakasura ben sing bisa minangkani apa kang dadi penjalukmu wong ayu. Entenono wong ayu.